Alhamdulillah sekali lagi tepuk tangan untuk malam hari ini yang luar biasa. Wah, janelok. Derek bingah Mas. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Barokah malam hari ini. Sekali lagi tepuk tangan untuk Niken Salindri malam hari ini. Luar biasa kok dalu niki. Budale saka seni, sendene saka seni, uripe saka seni, rezekine saka seni. Semuanya bersandar di seni. Insya Allah jangan melihat sebelah mata bahwa seni itu rendah, tapi seni itu insya Allah semakin berbarokah. Amin. Niki Mas Balawa. Jangan kaya kula niki gumun setahun ora tahu awake dhewe ngangge momen kaya ngene iki. Jarang enten lho. Jarang kula. Iki nek ra awake dhewe spesial untuk nduk niken ora mungkin dipethuke dalang danyangan ngene iki ora mungkin. Kok iso dalang danyangan. Wah, gak oleh ngono. Oh, mau gak kesul aku mulai. Mulai lah. Awakmu kudu paham. Pripun? Wong ya sampean karo aku wis kenal suwi. Nggih. Bengi iki ade iki nderekke Ki Dalang Bambang Bakalong. Iki kok iso Bakalong? Bambang Balowo. Lawa iki nek cilik gede kalong. Iya. Bambang Bekonang. Tapi alhamdulillah Mas Dalang leres dawuhipun para alim ulama, para yai, para ahli budaya. Jangan merendahkan gitu. Aku bareng nyawang dalang kok kudu guyu. Lah napa? Dhewe iku ngetutne dalang-dalang liyane. Nggih. Lagi bengi iki ngetutne dalang fenomena lagi bengi iki. Lah fenomena pripun? Kalau ki ya ngono kuwi. Bareng madhep rene lah kok wedak wis ora kelet iki lho. Ngene iki sasake lho Mas. Diwedaki kan kudune dalang saya putih saya ganteng. Lah iki malah saya klawu. Sampean ki ngene iki jenenge menghilangkan sebuah warna hitam. Jangan melihat warna hitam itu tidak bermanfaat. Hitam itu bermanfaat. Loh, iki umpama nuwun pangapunten. Diagemi klambi ireng wibawane ketok. Kuwi sik ageman, durung saranduning badanmu, awakmu ki umpama gawe nek irenge kowe ora iso nyawang lho. Lah kok iso? Lah mripatmu nek ra nek irenge pece lho Mas. Tokno ora bloloken kowe. Kok ngeloke dalang ireng. Sampean belani Mas, ngono. Sampean dalang ki arep kok ireng kaya. Aku ora ngelokne ireng. Lah terus kok wedak apa nemplek? Kuwi dalang bulak. Kowe ki yo ngawur kok. Kula belani Mas. Nggih jenengan belani. Ya belani, kudu mbok belani lho bengi ketune dalang iki liyane prei yo. Ketune sapa kowe? Arep ketune sapa? Iki satu kebanggaan. Dalang kuwi angel lho Mas. Mau dibagaimanapun kalau sudah menjadi amanah nek wis lenggah dadi dalang maune nek nggon campur sari mayangkara iki MC tapi kalau lenggah di sini itu sudah menjadi makrifat atau pemimpin ora kena mbok nggih guyonan ora kena mbok glecengan papane nganggo umpan gitu Mas lesung jumenglung balimbalan kok mbok lokne ireng ora yo sikile yo ireng tenan kowe ora ngerti. Kabeh cemeng. Mboten Nggih, pun to tenang mawon. Gunane wong urip. Kula niki pun kulino ngeten iki. Ki awake dhewe niku lak butuh guyon to, Mas. Nggih. Wong urip ku aja sepandeng. Bener. Arep tangi turu susah, hiburane kudu seneng. Arepe nyambut gawe, rasa kesel, hiburane ya seneng. Arep ngedepi masalah apa wae pikirane kudu seneng. Mula bengi niki insyaallah sing rawuh diparingi ati sing seneng. Allahumma amin. Lah ngoten lho. Ki lho, mula sing lenggah ki para pejabat-pejabat desa, Forkopimcam lenggah. Seneng kabeh. TNI Polri lenggah. Seneng kabeh iki. Seneng. Seneng bab nonton wayang. Ya mergo ora nanggap iki dadi. Ora nanggap. Wong kuwi tapi senenge beliau ini ikut berpartisipasi. Nah iya. Kadang-kadang tuh sulit. Pejabat itu sulit untuk menghadiri suatu acara apapun. Betul, tapi betul. ini terbukti bahwasanya pejabat yang lenggah di depan ini beliaunya cinta terhadap masyarakat. Amin. Dan cinta terhadap beliaunya. Oh, adikku itu Niken Salindri. Amin. Ini bahwasanya ini yang bisa dinamakan pejabat dekat dengan masyarakat dan masyarakat insya Allah akan melekat di hati pejabat. Tepuk tangan untuk pejabat-pejabat wonten ing papan iki. Mulane pejabate rawuh melu ndonga. Kabeh sing mirsani rawuh lenggah melu ndonga. Lah sampean rene yo melu ndongake adikmu wedok.
Asalane apa? Apunakmu lah ulang tahun to iki. Ulang tahun dongane apa? Ayo panjang umur. Lek perkara panjang umur aku rasa dongane. Doa itu penting untuk siapa aja. Penting tapi kan lek doa itu yang penting kan internal dulu baru eksternal. Terus Aku ndongakne bapakku muga-muga awet umur nyatane yo mati aku iki rasa. iki jane bocah Piye to, Mas? Lah wong kuwi wis ginaris kuwi kodrat. Lah iya aku rasa ndongakne. Ya ning lak sapa ngerti donga kuwi sok kala ya mandi. Ngono lho. Nggon Niken Salindrika ulang tahun. Gunane nyapa to memprioritaskan sampean ki sebabe apa? Mergo dianggap emas. Ngono lho. Sampeyan ki dianggap emas. Cilik mbok bopong, mbok gendong, mbok indek. Oh, Kak, cilik aku ra kuat bopong godi wis. Cilik. Nggih. Mulane ngeten iki Mas, Nggih. Mas Balowo. Nggih. Mulane yen duwe anak itu didorong semaksimal mungkin diarahkan sesuatu yang positif. Nah. Mula putrane sapa Siniken. Sini. Mula positif panggone nggula wentah nalika kowe cilik arahnya positif. Dadi ya Nah. berkualitas tenan. Dadi bocah sing Anakmu diarahke ben positif. Ngono lho. Nyapa diarahne. Loh, Anak itu jangan dipaksakan Iya. karena anak mempunyai cita-cita yang menjadi cita-cita mereka sendiri. ngene iki lak kualitas sapa ngertine anakmu mbok didik sosok dadi wong. Loh, apa maunya ketek anakku? Wih, gendeng aja nih iki. Gua kebiyen anakku kecil dadi wong kok kalian niku angel. anakku iki kecil lahir ya dadi wong. Masku dadi wong ki ngene lho Mas. Dadi wong ki tegese dadi wong sing dhuwur. Wah, malah kedurun sambil bledek bosok itu. Aduh, iya ya. Aja dur-dur. Dadi bocah ben dikenal. Ben dikenal. Anakku rasa mbok omong sing mesti dikenang mlebu kok apa mlebu TV kok surat kabar wis komplit. Weluh, krana prestasi. Loh, ngawur nyopet iki kecekel. Wah, insyaallah. Nyopet to bangga. Piye? Amin Mas. Allah. Amin. Mas, Allah. ngeten lho. Niki ora ngerti nalika ngibadahi wong berhubungan intim niku pripun. Nah, kudune enten Kowe kok iki nek cara. biyen nalika nun pangapunten. Nggih. Tembunge intelektual kan hubungan biologis. Biologis. Dadi nek kowe gawe anak kuwi ya tirakata, ya Nah. meleka, ya nyenyuwuna. Ora kok sentak-sentuk tok. Dadi bocah mesti apik. Ngono lho. Mergo nek dongane Nah, enten tirakate. Kudu ndonga, Nah. ngono lho. Aja meneh kok gawe anak wong gawe sego beras wae saiki bocah ra tau ndonga kok. Betul. Kowe lak ra mudeng to. Tungone piye? Dongane lak mususi. Nggih, mususi Butuhe lak beras. mek mususi tok. Ning kudu nggih donga. Enten dongane nggih. Nggih no. Donganipun Niat ingsun nawa itu mususi beras. Ning ora mususi beras, ning ngresiki Mbok Dewi Sri. Nggih. Muga-muga lillahi taala saka Wong ndi? berkah Dewi Sri. Wong ndi? lho. Eh? Kok wong di. Sri dong di. Pojok lho Sri. Sri ki bakul sego pecel pasar templek. Iki ki donga ki lho. Kowe tak dudu. Dewaning pangan iku Dewi Dewi Sri Sri. dadi Oh, nawa. Dewan Mas, ya? Lho, Nggih, iya. Dewi Sri. Niakin sun nawa itu ora kok ngresiki beras ning nyuceni Mbok Dewi Sri. Muga-muga iso ngurakapi lan barokahi sak keluarga sak kabehe saka ridaning Gusti Allah. Insyaallah anakmu loro sampean karo bojomu sedina adang 5 kilo cukup. Nggih mboten? Nggih niku bener. Ngono. Bener niku. Dadi bocah iki sapi ngene iki. Anakku loro, Anake aku karo loro. bojoku Heeh. kadang 5 kilo. kuwi tambah 2 kilo selamatan. Bijane Lah keluarga. kan biyen anak loro 5 kilo bro pokoken nih. Ning masukku kaya iki lho Niken ki mbiyen ditirakati bapakne. Wis, Oh, no. aku wis nuruti dawuhe mamae Niken. Pripun? Mas, somben yen duwe anak, sampean lek payane ndake sunah Rasul. Sunah Rasul ki padha karo mateni setan 1000. Kuwi nek ping pisan. Lek ping pindho padha karo mateni setan 2000. Kuwi nek ping pindho. Lek ping telu padha karo mateni setan 3000. Ane ping papat. Kuwi kesetanan. Ngerti? Saking akeh. Kuwi kudu maos Al-Fatihah. ngono. Sadurunge nindakake sunah Rasul kuwi wudu dhisik. Terus bojo ditari. Piye? Bu, Heeh. aku nyuwun. Wah, Masa yo ngono. Lho nggih lho Mas. Mergo lek dhewe lek njaluk wong wedok ora ikhlas ki dosa. bojomu nyari apa ora? Ya nyauri. Prasmanan. Prasmanan. Bojo prasmanan. Enek Mas ya, enek. Enten nggih. Enten nggih. Prasmanan lho piye? Lek prasmanan piye ya? Lek prasmanan ya buka dhewe tutup dhewe. Oh ngaten nggih prasmanan niku. Lah Kudu mam. Tembeling-eling. enggak. Mbok lakoni kok. Ora.
kudu maos Al-Fatihah. Bener. Kula sampun, Pak. Dipun. Maos Al-Fatihah ping 1500. Iya. Lah ya keturunan. Aku bar wudu. Bojoku mapan, aku maca Al-Fatihah ping 1500. Terus piye? Genep ping 75, bojoku wis ngilo. Turu. Iya. Wong Kopi tu 5-10 gletak kok. nek ngene iki tembunge wis apik. Wis ngene. Mula nduk niken ki lah 18 tahun, menginjak ke 18 tahun. 18 ki angka 1 karo 9. 8. Itu gale 10 tambah 6 17 iki. Sadulur karo kowe. Wis. Aja aku rakyate ya. Mula to Mas, wong ki cak durunge ngomong antarane pikiran karo ati kuwi disinkronke. Ben ora ngleset. Biasane kenene mikir ning kenene urung iso omong. Biasane kene pengen ngomong, ning kene urung iso mikir. Nek kene pengen ngomong, kene sing ngrasake. Biasane kene ngrasake, kene urung iso omong. Nek wis kene iso mikir, kene iso ngrasake, kene lagi omong. Lah terus kene kapan ngrasakne? Loh, malah gede. Wong rasak. Iki welek nyromo saiki. Ayo. Piye gede tak sapa? Jenenge dalange wangel bener. Apa to? Oke lah. Apa? Dalang kan biasanya nek dalang kan dalang lho ning nggone jenenge Gayor. Tulisane. Nggih, lan iki. Napa? Ya dalang. Apa to? Dalang ki ukir-ukiran ki. Ki ukir-ukiran. Kowe iki ora nyawang kok iso. Coba. Ulang tahun ini kan sing 18. angkane 1 sama 8. yen dijumlah 9. songo. Songo ki saka tembung so karo Ngo. so ki saka tembung Niken Salindri iso dadi kaya mangkene, iso dikenal warga masyarakat Kediri secara khusus, secara umum Indonesia ki mergo so. So, Salate ora telat. alhamdulillah. Wis mutakarom, Nduk, mutakarom. Dadi- Wong ki nek salate aja telat contonen Mas Nduk, iki mau ngisak ki lek sujud ora tangi-tangi. Lho. Lah sebabe kok Lah ora untu ketalur sajadah. Bareng ngadeg lah kok ngadeg. Ketuk ini to, lah koyo reyok aku. Oh, no. Saking kusuke. Tegese soki salate ora telat. Niken Salindri samu barang menungso kang urip ning alam donya kene iki yen pengin apa sing dadi angen-angene dijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala, ya kowe kudu salat utawa manembah marang Gusti Allah. Kuwi lho. Manusia punya masalah, Allah punya Solusi. manusia punya kendala, Allah punya Apa kuwi? kendali. Ayo kendali kuwi. Lah kok nirokke aku wedok iki. wis bingung gitu. Kuwi lho. Ngono lho. Iya. Ya ora? Dadi so ki tembunge Salat. salat. Ngo. Ngoki ngongso. Mongso. Dadi seniman-seniman iki aja ngongso. Tapi awake dhewe kudu mbudidaya. Lumaku apa anane? Apa anane? Kadang-kadang wong ki pengen terkenal, ning nyatane ora dadi terkenal mergo ngongso. Nggih. Lek urung jatahe ya urung bakal temu. Bener kemrungsung. Kemrungsung ora bakal temu. Betul. Niken Salindri kecilik nyambut gawe melu wayang kene. Ora duwe cita-cita pengen terkenal. Ning nyatane alhamdulillah Gusti Allah ngijabahi bocah iki dadi dikenal warga masyarakat Indonesia secara umum. Alhamdulillah. Ora leh ngongso, Bos. Betul. Alon-alon waton kelakon, kalem-kalem. Awas niki jeneng iki gremet waton slamet, Sare-sare. waton pikuleh. Ngono. Ngoten lho. Contong Dadi kudu cetha. Iya. Dadi so ki tembunge salat, Salat, ngo ki ngongso. ngongso. Wong urip ora pareng ngongso. Ngongso. Sak titahe wae. Sak titahe Sing wae. penting tekan nggon. Sing penting budidaya tekan nggon. Lho iki lho Mas. Ilmu lho niki. Lho nggih Ilmu Pak. tuwek lho niki. Lho niki saking tuweke sedina tiba ping 3 jeding. Saking tuwek. Saking tuweke sama kok isih roh banjulan kuwi. Ayo roh no. Kuwi nek digoleki songo kuwi nek digoleki saka huruf aksara Jawa. Nek digoleki saka huruf abjad. Abjad ki temune A B C D Gila delok wong hitung-hitungan. Aku selali. Delok wong hitung-hitungan kobong iki. F G H I. Iman kudu kuat. Kuwi pira? Kuwi pira diitung sik to? Pira diitung sik? Songo. Nah iya jajal diitung neh. A B C D Jajal. E F G H I. Ya iya bener. Ngono lho. Pinter. Iman kudu kuat. Amin. Nyatane Niken Salindri begitu dikenal imannya kuat. Tidak terkontaminasi dengan apa yang menjadi circle beliau. Betul.
Ya ora? Nggih, leres. Kadang-kadang ki wong-wong lek wis terkenal, iku kadang-kadang ada terkontaminasi dengan hal yang merusak generasi bangsa. Kok bahasamu enek circle barang modele persewaan production kok nggawe circle barang ki apa? Apa timbangan omah apa kok nggawe circle ki? Circle lemak. Ngono kae to, digawe tutup meleser ngono kae to. Kuwi tekel goblok. Circle ki lingkungan. Oh, iya. Ngono lho. Iki. Iman kudu kuat. Kuat. Lho nggih. Iki iman. Iki iman terus. Yen mbok goleki Saka huruf hijaiyah. alif ba ta sa jim ka kha dal zal. Dal. Ya, dal ya. Dal ki saka tembung dal. Dal ki dalih. Dalih ki pitutur. Nggih, nggih. Senajan terkenal, nanging Niken Salindri ora bakal Lepas saka pituture wong tuwa, Nah. ulama dan juga apa sing dadi panutane beliau. Betul sekali. Oleh awake dhewe iki kemrungsung dadi wong bocah sing betik, ning ade kudu ngrungokne dawuh wong tuwa. Lho iya, mergo wong tuwa ki penting, Pak. Nggih. Enek wong tuwa iso nyenengi anak lima ning ngurung mesti anak lima iso nyenengi wong Wong tuwa tuwa. siji. Bener niku. Nggih mboten? Leres. Nggih mboten? Nggih. Lho ngono lho. Wong kok pletek tenan. Ya mlete wong aku termasuk aku dhewe ya ngono kuwi, Pak. Lah niki masa empun pinten-pinten bulan nuteke encer. oh ngaten. Encer, Pak. Saking encer Sebabnya- ndingi ndresek kok kuping ya aku. Kuwi jane kopok apa piye. Niku. Lho ki penting tenan. Dadi hijaiyah Lho iya tiba tiba. Iya. Dadi awake dhewe digoleki ngono bakal temu, Bos. Kalau dari apa jenenge bahasa lain? Apa? Bahasa lain pamane. Masalah ndi? Loh, goleki hijaiyah wis. Alif bata Alif wis. bata wis, Hmm, ana caraka ana wis. caraka wis. Saiki Abjad abjad wis. wis. Ana cara kok ya? Wis ana caraka so karo ngom. Nah kuwi ngono. Songo. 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 Saiki golek ana jenenge niken. Nah. Niken ki nek aksara Jawane temu apa? Terus Niki jumlah no. piro? No. Niki no. Nah, Ken ki ko. Hmm. Ono i loro. Loro. Ko ki 5. Ono cara kaya 5. 5. Loro karo 5. 7. 7 kuwi tak goleki Jawa lho. weh iki lho. Sik, Gila, ilmu gila. Jawa ki. Iki toke tukang ramal pinter togel iki saja iki. Kita bandar kita. Kak, Piye? aku lek banter Kak, aku penombok aku, Pak. Malah Kuwi pekat penyakit masyarakat. Hormati Bapak TNI Polri. Nah, Carilah bahasa yang baik, Baik. berilah edukasi yang positif. positif. Nek nganti ngrembug main kuwi ana pasale 303 KUHP Nah, iku arah perjudian. Perjudian. Ora Ora kena iki oleh streaming kok iso. Lah kok ngeramal. Apa nek kok ngeramal terus Nah, kalah kowe nyolong. Nah, Cekel polisi. Polisi 363 atau 362 KUHP kowe tentang percurian. nah, kuwi lho, mulane aja sok ngono kuwi. Nah, ngene iki kok kowe Nah. diundang nih kan gak Niken. teko. Penipuan. Penipuan pasale 378. nah, kuwi lho, rungokne. Sanjipak penipuan kowe. Kuwi lho dirungokne. Kowe nyentak-nyentak aku ngene iki kena pasale. Pasale Apa? 521. Apa 521? Makan pitik, makan pitik. udah makan pitik. Makan lele bareng. Kuwi. No karo kol, no Pitu. loro, pitu ki ya goleki ya. Jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh. Lho. Wis dadi jodone Niken di omah ning kene, Heeh. insyaallah cedak karo masyarakate, insyaallah akan menjadi populer karir. Alhamdulillah Amin, amin amin, amin amin. amin amin. Jumlah pitu temu jodoh. Jodoh. sak kabeh. Sak kabeh. Masya Allah. Jodoh warga masyarakate, Hmm. jodoh anggone berhubungan bermasyarakat, Nggih, nggih. jodoh anggone golek rezeki. Alhamdulillah. Lah kok menspesialkan sing lenggah ngasto dalang Mas Balowo. Nah, Mas Bambang, Ya. Bambang ki bo karo bo. Bo. Ana Caraka, Data Sawala, Padha Jayanya, Mogo Mogo Bo. Bo ki 18. 18 karo 18. bro, 36, 36. 36, 6 angel 36. iya piye 36 jumlahe 9. Songo. Songo lus karo Balowo. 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 Ba. Lowo ki ngene lho, Lowo iki. Kowe kok sik malah ki rono meneh to. bagah ngono ae lowo Bariku 6 likur 36 to. aduh kok Petang 29. Lho, Petang 29 angkane papat karo Karo 9. yen dijumlah 13 angkane siji karo 3. yen dijumlah Papat. jodoh rezeki pati jodoh. jodoh Wis dadi jodone jenengan nyambut gawe sesarengan kalih Mayang Koro Group. ya tepuk tangan matur Oh, ya, nuwun yo gaduh. jan jenengan anu kirim nomor rekening nggih Rekening apa? Rekening listrik. listrik Setrum sampean. Kok gathok ya? Lho iya. gaton Bapak ini kan asmane Pak Soleh. So karo lo. nah
Hana Caraka Data Sawala karo la Hana Caraka Data Sawala 10 8 harus 10 18 Pak Soleh siji 19 sangkane 19 siji harus 9 jumlahe 10 sangkane siji karo 0 ya dijumlah siji jodoh lho Lah kok pas wis dadi jodone Pak Soleh bimbing Niken Salindri. Alhamdulillah nyatane begitu Pak Soleh bimbing Niken Salindri, saemu jenenge Niken Salindri iso kuncara ing Nuswantara. nggih. Saiki dagelane klitik Klitiki ko karo to. Hana Caraka 5 klitik ito. Hana Caraka Data. To ki 7 5 karo 7 12 angkane siji karo 2 ya dijumlah 3 jodoh rezeki pati. lah dalah Lah. Iki kudu hati-hati. Niki mergo sura niku lek kula ngramal rada anu Mas. ngono ora budal sih mau Tembus. hei lah ora kok klitik to lah klutuke nambah Oh iya, saiki ganti kluthuk klitik tempune nah pati. Saiki Kluthuk ki kok karo to 5 karo 7 12 siji karo 2 jumlahe 3 yen digoleki iki pati jodoh rezeki. Berarti Kok kula wis ngono? dadi jodone jenengan kalih Niken Salindri, muga-muga temurun. ora padha. bleset ki bleset Lah padha telune kok ya. lah wong hitungane ki padha Jane kuping kuwi bosok jane iki. Balik hitungane Jawa ki padha Lah ya kritik iki kok karo to kok 5 to 7 jumlahe 12 karo siji karo loro ya jumlah 3 jodoh rezeki pati. Nah. Kuping kuwi bosok jane. Saiki ganti lah sampean. klutuk ra padha Iki kok karo to jumlahe 5 karo 7 jumlahe 12 angka siji karo loro ya dijumlah 3 ya digoleki pati jodoh rezeki. Lho. Kowe iki kuping kuwi rungokno to. Padha telune kok ora Kowe iki padha. kuping kuwi bosok mesti diting aku iki. nggonku jodoh rezeki pati Lah iya. sampean Pati jodoh rezeki. oh lah patine didhisikne Disekne. Berarti disekne sing mati. kancane patine Loh, eri kok iso kupingmu bosok. sesek aku jodoh rezeki pati sampean Pati jodoh rezeki. wis dicekel omongane dhewe Lho ya apa? klitik jodoh rezeki pati Lah ya. wong urip kudu golek jodoh nek wis entuk jodoh kudu ngongso rezeki nek wis jodone kecekel rezekine tumiba patine manut Gusti klutuk Lah iki mati sik. Pati jodoh rezeki. Mati sik. Mati kowe sik. ora sah ngenteni jodohmu yo ora sah ngenteni rezekimu wis mudyar sik Kowe mati sik. Wong lah arep mileti ngono kuwi. Ngomong. nyapa Tibake kleru aku mau. ora Tibake aku padha karo awakmu. Jodoh rezeki pati iki. Sumpahmu kleru mo. Sumpah kleru. Bocah ngene padha. Maue beda. kok iso ngene Ya. ben adimu ki ngerti apa to artine wong urip ki apa Piye? mula yo dijak rene Ya diwarai Mas Niki Kluthuk. Urip ki piye kowe urip e? urip yo ngerti to Kowe ilmu sura ira kowe. ngertos wong sura ki surasaning rasa sing wis disakralke karo piyai-piyai Jawa mula wulane wulan Pitra penuh dengan kebersihan dan kesucian ngono lho kok urip ora ngerti yo ngerti to Sing tak lakoni. lho kowe urip aku ya urip apa sing mbok lakoni mergo kowe urip apa sing tak ngerteni mergo aku urip aku mesti ngerti apa sing mbok lakoni Wah, omonganmu dhuwur e. lho piye to iki Iya to ngenyak sampean iki. wis tak omongi Wis sampean diomongi. urip aku ya urip Nah. apa sing mbok lakoni kanggemu urip apa sing tak ngerteni kanggeku urip aku mesti iso ngerti apa sing mbok lakoni Tenan. iya Ngerti? lah timbang kowe apa kok pati jodoh rezeki Lah iya, kalah ngamuk, kalah njaluk padha. aku ki ati sing tak asah urip sing tak sinaoni Tenane. nggih Sing tak lakoni. ngerti Mas Ngerti ya? Ngerti wong Mas. Oke. Oh, iya. Balawa ki iso ndalang rumangsamu sapa sing marai Lah kuwi lho, sapa Mas sampean duduk Awakmu. Mas. mbah aku ya ora roh kok mbok kira roh Sing tak lakoni. ngertos Wis kowe jawab. ngopo jajali Oke. arep ngopo Wis tak lakoni lho. ha iya kowe lakonono to aku tak rasah manut awakmu Ah, tak ning kene wae Iya. Mas Batik Mati Prono. Nah. Yes. Wes. wong kowe ki arep ngopo wae aku ngerti kok Roh tenan. mbok tutupi ya ngerti Sing tak lakoni lho. Wis. pun Sing tak lakoni lho. ngerti Tenan lho ya. iya iya Sik. wong Yo. kowe arep ngopo rasamu pun karo aku padha
Aku nyapa? Nyekel gunungan. Wah, elok tenan. Ya kok ngerti. Wis rasa ndadak mbok lem iki wis biasa aku ngene iki. Aku nyapa? Kowe nyekel Gunungan. iya kowe nyekel gunungan. Sik. Wis. Golekne Mas. Yo. Iki pisan Kas. Apa kuwi? Sing tak sekel apa? Kuwi sing mbok cekel kuwi nek ora salah kok banyu putih. Banyu. Banyu putih sing maune kuwi ning pikir aku liwat. Wah, terus Ning ketoke hawane kok enek cangklongane. Kuwi mesti tase sinden. edan. Bleset kaya iso bener to, Loh, Mas. kene iki akeh Mas sing liwat. Nggih, Ojone kok tekok kuwi nyekel apa? Nggih. Sinden pojok dhewe sisih kono kan Nggih. ngesor butoke. Damel napa? Kae katoke apa roh. Lho. Sik. Sisan iki. Pisan ka sapa? Sik. Sikul ngono. Iki. Sik. Wes aja suwi-suwi kowe nyapur roh aku. Sirok iki yo. Yo. Ah, Ayo. Kowe nyekel apa lak roh aku? Apa iki? Kowe nek delok hawane sik tak delok hawamu. Apa Cuk? Apa? Tak delok hawamu ning kene nyekel kuwi bahane kok apa? Kertas. Bahane kok apa? Kertas. Gunane? Gunane yo nggo refreshing. Loh, refreshing. metu apane? Nyapo tekok kowe. Ayo. Bahane kok apa? Kertas e Wis jelas rokok kuwi. Wis. Roh. Ya apa ora? Kowe nyekel rokok gunungan tase sinden. Aku paham. Adalah. Kena kualat. Iki rasa Mas. Rasa iki ngene iki. Rasa apa? Loh, piye Mas Balo? Ora Kok percaya. sekti lho niki. Sampeyan nyekel apa ngerti lho krasa lho. Ngerti wong mau diomongin nang mburi yo. Ya ta kowe. Be semayan. Lah nek gak ngono lak ora der. Ngono lak ora iso ngono. Kene Nduk coba Nduk. Nek iki asli ora rasa. Kene. Iki. Sini Nduk, ini ada yang spesial malam hari ini Nduk. Ya. Oh, Om Klitik iki jane bengi iki ning provinsi Jawa Timur. Harus ngomong sapa wong perairane apa-apa. Pane diumbul-umbul. Lah iki pra yo provinsi Jawa Timur to. Enggak, Kok ngene, Tun Sewu, kan jujur ya. Sebelumnya Om Gluduk ki sepuluhnya. Sepuluhnya. Sebelumnya kok sepuluhnya. Sebetulnya. Oh lah kuwi. sebetulnya Om Gluduk ki Dawan untu. jadwal hari ini ki bentrok jane, Nduk. Di mana sini? Ya ning omah bentrok karo bojoku dadi. Oh alah. Oh bentrok karo bojo. Kowe iki bojo ki nek perlu dihias. Loh, karnaval kuwi bojoku. Cangkemmu Bojo bojo dihias sih. Ndek Masuk. iki tak hias kene ndase tak wae kembang api malah keruak. Nduk, Dalam. ini hari spesialmu sing perlu mbok sampaikan kalian masyarakat nopo, penggemar nopo, Iya, iya. dan yang lebih spesial untuk keluarga sampean. Nggih, kagem sedayanipun. Aku lek ndelok awakmu iki kadang-kadang iri karo bojoku. Nyapa? Niken ki cilakne lemu, ireng, saiki ayu. Bojoku malah kualik. Piye? Biyen cilik, saiki mu lemu ireng. Kuwi kumen gamping lak cepet putih. Ya bluduk no. Pokok leh kenyih, bojo dinikmati. Bojo ki Loh, garwa ki bojo kok dinikmati. Bojo iki kudu dinikmati kok bojo kok dinikmati. Gedeng omongan saiki. Asli. Kok waduh aku isan. Bojo ki sing gemati ngono lho, ora kok ya aja lho, Nduk. Ngomong Nduk. Nggih, matur sembah nuwun kagem sedayanipun, Iya. khususnya buat warga masyarakat Kota Kediri, Iya, iya. BTN, Rejomulyo. Iki BTN, Nduk? Iya. Oh iya alhamdulillah. Awakmu yo jare wis bar jikuk perumahan ya. Perumahan tapi loro aku. Loh, omah apa ki? Apa? Monopoli. Di cilik-cilik ijo karo abang berarti aku. Monopoli. Monopoli. Kuwi padahal banyuane Mbah Jorono biyen. Zaman biyen iku. Iya, biyen. Iya, Nggih, kagem fans-fans saya yang dari Bandung, dari Pekalongan, dari Jakarta, terus banyak banget ini tadi yang dari Loh. Bandung montoran. Oh iya. Iya, jauh-jauh dari semuanya. Pokoknya Ini hari iki lho. ini ngelumpuk. Fanny kayak Niken lho. Apa? Yang dari Jakarta, dari Bandung, dari Surabaya. Fan kok dari Papar, Ngadiluwe, Puncu, Tepung. Ya. Ini fanmu ada sih. Pane sinten? Pane jenengan. Kula. Iya. Terima kasih fan-fan saya yang dari Kepung, Karangtimoyo, Ngadiluwe, Gunung Bulu. Kandat. Tapi kan wilayah jenengan Nah, Blitar. iki dikirimi penggemar. Dikirimi Saya penggemarnya di inbox toh. Nggih. Marono di DM ning TikTok. Nah.
Mas Luduk saya penggemar sampean dari ngeni. Alah ya ampun. Ngeni. Sing terakhir sumber botol. Kayakno sikile meletek kabeh. Ngono. Terima kasih banyak. Mugi-mugi doa baik akan kembali baik. Amin, Niat amin, baik amin. akan kembali baik. Amin amin. Dah, terima kasih pokoknya. Ya. Nah, iki ana spesial nduk, sik tak pundhutke tumpeng Ndi. mau tak gawake kok ngomah. Ndi Ndi. mau cacamu? Wis gorene porongmu. Wah, ketoke ning arep kono nduk wis ben ning kono wae nduk. Anu tumpengnya diganti cilot no ya, cilot. Tumpeng mau ganti cilok. Spesial sing sampe ngaturke apa? Engko ben karo tumpenge ben dibahas Nggih. ini. Yo. Apa? Loh. Satu lagu, Cek. Lagumu nduk. Lagu apa Sing ambiarno. sing hot? Ya. Sing viral, sing trending Sing apa? viral. Sing Iya. akhir-akhir iki trending apa? Jane iki ikan iki wis tak Negorangin. Oh iya iya. Negorangin sing trending sekarang. Gak mau. Eh? Gak mau, itu nanti ae. Nanti ae berarti Sing ganti rada alus, sing sing rada rada alus alus. berarti negorangin raklum ganti lagu sing masuk angin. Ngene. Main ngentut. Niken iki wis tak Berarti gawe. ning sini nek Oh iya. Niken iki wis tak geke syair yang identik dengan destinasi wisata Kediri. Kediri. apa? Taman Gumul. Loh. Duwe ya? Loh, engko takon nyanyekne nduk Niken. Iki ya tak gaene sing ikon karo Kediri mbiyen. Apa, Mas? Dalan Semampir iki. Semampir wis tutup. Loh, biyen, Pak. Oh biyen. Nadane D, Mas. D, Mas. D. Mas. Jajal ngono, Jale. Jajal Nek api lagu- yo kenen nek ora yo guaan. Lagu Di. Semampir piye Ngono, jajal. Jale. Wah, Lagu Semampir. wah. Semampir. Semampir. Iya. Dadi kuwi urung sampe nyanyi wonge wis ngene. Wis nyekukruk Wis mampir kok. D. nyantol. Saben liwat aku tansah eling kowe. Akeh kenangan ra bisa tak lalekni. Duwe kenangan ning Semampir. Senajan kowe wis ra ning kene. Dalan Semampir sing akeh kenangan Waduh. Lah, Ya kenangan bubuk. layak angger kula gonceng lewat mriku ana sing bunga-bunga lho. Pripun? Bapak. Lah ya kuwi anak iki sing Oh, ngajakoni. alah. Oh, ya. Angger tajak goncengan kae kelingan ora. Oh, ya, Lah kok anak. lewat meni. Bapakku, bapak. lali piye? Apa? Kena wong loro ya lamu barang. Iya. Apik lho, apik lho. Oh ya. Taman Gumul aku. Eh? Taman Gumul ya nek iki. Jajal. Pakai ada Ndang. iki. Jajal. Itu Tak kayak. ganti judulnya ya. Iku. Taman Gumul. Taman Gumul mek diganti judulnya toh. Nggih. Lagune apa enggak? Pripun? Saben liwat aku tansah eling kowe. Mosok sampean juga ekspresi gitu. Akeh kenangan ora gampang tak lalekni. Mosok gak nge ekspresi. Senajan kowe wis ra ning kene. Taman Gumul sing dadi kenangan Kok gak nge ekspresi gitu. Kayak gak mentolong ngono. Pancen aku jijik ya, Nduk. Apa yang Malah acan aku lek musahamu ketuweken aja. Kowe iki nek sadar Nesu. diri apik. Bocah nesu. Apa yang Coba, Nduk. ketuweken aja aku apa? Masa. Wis rasah mbok sesali. Sing apik ki ngono. Wong ki nek sadar diri nek tuwek omong tuwek nek nom omong nom. Ngono lho. Rasah nangis. Pancen yo iki masa-masane anak muda kuwi yo nonyol-nonyol yo nyapa kok iso. Masa aku. Loh, Nyapa toh, kan emang aku kan ya gak mentolo loh nyawang sampean nih. nyapa to iki? Nyapa kowe rene nyapa. Apa nangis? Rupamu yo ciduk lho kok iso. Ciduk matamu. Kok diparani ponane njago ya. Cok jual mahal. Lah iya. Wong kaya rengkek ngono kaya. Bojomu ambeyene wis gedhi ngono kuwi. Masa bojone ambeien, Mas? Ambeien Mas. Lah mlaku piye? Layak kok beda. Saiki Amin. Amin. Lek mlaku kaya rasa mbok amin pancen tenan kowe. Mas Bambang, lek mlaku kaya mamaku deh. Ngono ya. Mbak Win yo ngono kuwi lek mlaku.
Ora mbayen ta. Ya ora, pacar kesel. Heeh. Apa? Lagu apa? Iki aja. Gila. Heeh, kuwi. Sumpah ing ati sayang tansah sandingan kang kadya mimi mintuno seting katresnan. Gak ada yang mau. Aduh. Piye Nduk, piye kalem nok. Ya ta. Ketatap Ketok dhewe nek lho. wong itu biayaan itu. Lah ora nek apa lakunya. Anu, saking semangate. Kowe iki ngene. Kecepret deh. Karepmu terkecuali tak senggol awakmu kedaduk ini sik umum. Lah kowe dhewe sapa-sapa lho. Kok ngene iki lek ra ketara wong itu biayaan. Kuwi lah umpama nek sampeyan ning kono, langsung maplek ngono. Padahal salah dhewe. Salahe dhewe. Kuwi lho resikone aja meneh kok wong Ha. barang matie pengen dicium Nah kok. kuwi lho. Barang kene iki lagune rada Iki apa? semi Chinese ki lho. Oh Cina nek Cinane. Lakone cepet. Lakone cepat dadi Cina. Semi Chinese ki lho. Malah kok katen bat. Chinese. Kuwi pelawak kok katen bat. Tak warai Chinese kene. Kene tembangmu piye cengkokmu, Nduk? Lah ndek dimaplek. Sumpah ing ati sayang tansah sandingan kang kadya mimi mintuno seting katresnan. Ben menjiwai Cinane. Pujanku sayang nanggih layanan mrep bisa kasumbat. Sik mandek kase suaramu. Cina nggih to. Wah jago nemu tikus lho. Aku. Kayak Woi sudah bilang tadi kamu kemana? Lah kok buyuten ngono. Lo Cina ngaten niku. Cina nggih ngoten nggih. Cina sing foto kawene bangkrut ngono ki. Yo. Ini di kali ini ya. Ini siapa? Kurang bungkuk. Nah. Enggak sendangan. Nah. Malah kayak wergul. Ayo Iya. aku alon. Hanya. Ya, kowe siapa ini ya? Bocah itu ayu banget ini ya. Mlakune kaya wong kencing manis. Aku jeneng nyawang kowe ya. Kowe ayu banget suaramu tak lungane enak. Kowe pacarku ah. Iya. Apa kok ge Wis pacar? pacar barang lho. Ya niken sing mau. Iki bapake. Niki salin dulu ya. Kowe tak goleki dulu ngendi-ngendi ratam kamu. Apa? Dulu ngendi-ngendi. Turut. Turut. Apa nggak? Balene. Kowe tak goleki dulu ngendi-ngendi. Turut. Jenengan bener nih. Kalau mencari itu turut sana, turut sini. Kamu kemana aja? Cina ora iso ngoni R. Isone L. Tapi lek turut ya dulu ah, dulu. Lah kowe seneng tuluk ndi? Dulu bulu. Apa api-api to? Loro Cacahe utuh. kulino ning. Kulino ning bulu. Aku seneng kalau kowe ya. Aku pengen mbok lungone yo gandung suaramu ah. Niki. Ih bapak ah. Pacarmu apa bapak gudulmu ya? Bapak. Iya Mau bapak. pacar-pacar. Bapakmu ya. Iya. Masa soleh kaya ngene. Lah kan tak mana sampean ki bapakku teh Cina Ya, ngono Cina. lho. Prah meneh ngono. Yo gak mau aku duwe pacar ngene iki. Nek wis duwe pacar ngene iki, yo Mbak. iki. Nah, kita mau gagah ya to, Nduk. Kayak gini. Aja lho, Nduk, aja. Aku wedi ya saiki. Lah nyapa kok wedi? Wis oke ta kuwi wis oke. Oh iya. Wis oke. Ora wis akeh lagune iki lho. Oh iya. Karyane wis akeh. Spesial lagune Kanyati ya, Nduk. Sumancing. Lah iya. Sumanding kok sumancing. Kamu mendampingi ini kembang. Kene. Pak, iki. Saman toto Mas, saman Sik, toto Mas. pertama. Niken ning kene niken. Anu to saja kok uang ngene enten apa to Mas? Iki wak ning gone taman to iki. Ya. Nah, iki nuansane ning pecinan. Heeh. Kamu menjadi kursi dulu ini biar nyanyi. Nah, Aku dadi apa? kursi. Oke. Wah, penak kita dadi kursi ya. Gelem apa? Lho, male. Male. Iki apa to? Jon? Dadi kursi. Lah iya iki kursi. Lah nyapa kok ngene? Kursi pantai lho.
Kursi Ini, Mas. pantai. Kursi ngene sih. Kursi pantai. Kowe tak hek. Ayo kursi sih. Nduk. Nggih. Kono nduk karo nembang nduk. Madepe. Mujure rono Nok. Oh, Oh iya. ngono, kursi bebas. Linggo kursi kok. Nah, ngono. Penak ya, Nak. Piye, Nduk? Itu tak belikan lho, Nduk, hadiah ulang tahunmu. Kayak kurang tinggi gitu loh, Mas. Kurang tinggi toh? Iya. Ya bilang aja. Diputer. Iya. Sana dingin. Rada-rada. Bentar. Ini Gimana? kalau mau Itu bisa ditinggikan. bisa Bisa. kalau dari sini pendek. Loh. Oh. Kalau pengen tinggi ini ada tombolannya. Gimana? Oh, oke. Jangan kaya bulus. Nah. Oh, ketinggian Keduran, Nduk, keduran. Oh iya, Pendek. ketinggian. Tindane Nduk, benar. tindane. Dulu, pendek. Tindane, Dek. Pendekkan. Nah, aduh kependekan. Kepandean. Iya, mau. Kepandean. Coba. Dur. Kependekan. Kepandean. Kependekan lah masalah lek kene lek wayahe pengen dhuwur dididul niken iki ora dhuwur. Tanya apa? Modot. Oh, iso. Kono coba kembangin. Langsung ya. Ya oke. Ya oke. Loro iki. Ayo. Cidoso. Sinar rembulan kakang cari ratri. Gaya blekok kungfu. Duri jagat bareng kawan si Reki. Nato bungang renggo tresno nyanding siramu. Hanya manis sesutiaku. Loropotan segendelan siro Selolono coba raja kudu Aku kemi janji setika mesti mai Ngawiji tekan ning pati Suwi tak goleki aku lak aku paling karo kowe. Aku terus kalau kowe kene. Jagat
spesial malam hari ini ulang tahunmu. Mulai iki om kritik betakne kaya ngene gedene iki ya. Le wangono le. Ini iki emang teko sampean. Boten Iya. kok ngene wong tak gawane rene. Kuwi gone sampean nggawa kok Ponorogo Blitar. Boten kok ngene wong tak gawane rene. Aku mek gawane rene ngono lho. Oh alah nggih. Kene sik. Niki panitia nih. enten tulisane to niku. Enten iki. Niku yen boten kleru lho niku. Nggih. Niku kagengane Bunda Arsana saking Lope-Lope. Singapura. Mbok lah ngene iki lho kok. Sik. Le, tuk, kene tuk. Dadi meja. Meja neh no. Oh alah. Meja. Nggih meja pantai benak Mas Budi. Tumpangno kene, Mas. Anu nggih meja pantai benak. Manut to Nah. Gak nggih meja Adepe pantai. sana, adepe sana. Adab-adab sana. Bismillah. Jane nggih meja Nah. pantai apik jane. Alhamdulillah. Nah. Sik, kucana Mas, kucana sampeyan kono Mas. Nah, kurang lama. Nduk niki kan ben dibenakne kuwi nduk Anu sama Mas, Nduk. Mas, golekno gaji tak gaji Ini. iki lho. Wah, betul. Ini bun-bunanya agak Sing ganjel iki tak gaji sik. Ben penak. Ini. Anu mau pancen Pak Soleh wiye aku kok. Piye? Anu sampean Sampean sini, sampean kok bengi sini. khusus dadi meja ngono Pak. Satu sini. Wes. Udah, Mas, sama sini, gitu aja. sini. Nah, ini. Anu mbok liyane cocok. Wes kok menengo dilu. Ini sing penting iki ibadah. Nah, Dek ini kan Mosok dadi meja tok ini bayaran. bayaran. menengo ngomong ini. Meja omong ae. Meja meneng. Omong ae. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga Muga-muga usia sing kaping 18 usia sing kaping 18 mugi-mugi saged bermanfaat, mugi-mugi saged bermanfaat, saged mbarokai saged barokai lan bekti kunjuk dateng ibu lan bapak. lan kunjuk bekti Dateng ibu. dateng ibu dan bapak. Mugi-mugi sedaya Mugi-mugi sedaya ingkang kajibah ingkang kajibah ndereke kula nyambut damel. nderek kula nyambut damel. Insyaallah Insyaallah tinampi tinampi ridho lan hidayah ridho lan hidayah saking Gusti Allah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Subhanahu wa ta'ala. Lan Bismillah. mugi-mugi Iki meneng ae to meja omongnya. Meja iki meneng ae, tak geraji ndasmu iku. Ora. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, Muga-muga umur sing 18 bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa sak karone. Muga-muga lan bisa migunani tumraking budaya apa wae. Insyaallah guna manfaate bisa dirasake marang sak padaning liyan. Ya kene sik. Ini Nduk, sik tak jipuke Nduk. Ini sik. Bentar. Rotok suwi. Wis to meneng ae. Bentar nanti kamu tak bagi. Wah, boyo kula raja iki. Kene Nduk. Potong Nduk, ini Nduk pucuke Nduk, pucuke satu. Anu aja bucukku lho, aja bucukku lho. Pucuke tumpeng. Oh ya. Oh iya ya. Pucuk. Yo, pelangsaran ini satu ini. Pucuke Nduk. Tepuk tangan Bapak Ibu buat Niken Salindri. Ulang tahun yang ke-18. Berkah barokah Niken Alhamdulillah. Salindri. Oh, lah. Alhamdulillah. Kasih kecawet wis. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kaki danyang danyang. Iki yo ora anu. Mugi-mugi kaki danyang danyang kaki bumi ini bumi ingkang lenggahi merti dusun lan desa ngendi to? Rejo Mulya. Rejo Mulya pesantren insyaallah ing samangke tansah mayungi warga agung tebiaken bilahi cedhaken rejeki insyaallah kabagyan kamulyan tansah mayungi sedayanipun Allahumma Amin. oh ngene pokoke sah wis Mas gawen sak mejane masak mejane rono Diasmu. sak mejane Sami Jun. ibu bapak mana Nduk ibu bapak mana Wis. Monggo. Mas. Katuran mriki Mas. oh anu mawon pesanipun ten dalem wau pun mitukas ngaten, dateng kula nggih, nggih nggih. pun sing penting malam hari ini hiburan Hiburan Niki senang-senang. ben Anu. Nah. Dan Monggo dipun porak menika. aduh Nduk wingko mbok dulang ora diutahne wingko seminggu ya mek di mamah ngono ora tau Mane kok lara nemen ngene to. Kaya wong gering. Seminggu meti mah. bocah ki nek sayang Saking sayange ya masalah ngono. bocah nek sayang ngono kuwi nikan ki pancen kalih om kluthuk Sayang. kowe cilik lho Iya, Mas cilik. kowe dereke Mas Deko Nggih. Biyen didulang, ditompo saiki iki genti. bektine karo Nah. bektine karo Mas iki Nggih. ngono kuwi Biyen Mas dulang adike saiki Nggih, ganti adike adike dulang dulang Mas. Mas. Pancen bektine ning nggone Mas iki pancen ya. Sayang kok.
Sajake seneng. Masyaallah ya. Sajake seneng niku nggih. Marem. Tur ya guyu lho Mas. Pak kuwe iso teko marem. Ya ampun. Lah iki lho didulang guyu niku lho. Biyen ki cilikane sing gendong nggih niku. Nang nggih. Kowe lambe po selepan. Diulu. Selamat ulang tahun ya, Mas. Kena sembur. Ayo, tok balik iki. Ayo, ora oleh guwak sego. Engko dosa. Barokah kuwi. Gak oleh. Ayo, tok balik iki. Barokah kuwi ngawur. Kudu dilak. Gak oleh dosa. Ayo. Kowe iki wong diwenehi rezeki kok arepe mbok buak. Ayo, mbok buak iki. Ayo, mbok buak iki. Ayo, kalian diguak. Dosa diguak dipangan. Ayo. Gandeng iki nampa barokah kabeh. Ayo ditumbang telu. Gak. Wong sembrono. Kayak makane pitik digepeli. Masyaallah. Dadi ngene iki pancen yo penak. Tambang iki. Napa? Lagi jane sayang kok. Lah lambene juga telepon ning rong kangen. Lagi jane sayang apa mateni. Sayang. Saking sayange lho Mas. Saking sayange aku mau sampean keluwen. Lah kuwi lho. Aku Aduh kok blitarene ya kudu didulang ya to, Nak. ya matur nuwun. Ayo ngombe kok. Goncana, Nduk. Ngombe Wong kok. pengen ngombe kok nyaki. Ditalang. Aku mimi ome keseretan. Keseretan Ini ya ya. kudu diombeni. Air mineral aja ya. Kon lungguh, Nduk, kon lungguh. Duduk. Wong cangkeme ombo kok iso. Ini goncana, Nduk. Goncana. Ditorong. Hei, kene lho. Kene matamu. Sing ngombe wong akeh. Mbok talang lho kuwi dibukane nek untip tok. Mimi ndi? Iya. Sakne ndi Mimi? Umpane dicombor karo talang. Nah, Ngono lak ya penak. ya ngono kuwi saking tresnane Mas Klitik. Mas Uduk dengan pirsani lho. Diombeni. Saking sayange. Kayak kanguru. Malah kaya Aku sekakean iki aku. Malah mendem. Isik-isik ra ken. Yo, Cik. Oh, kan ada. Ombenono. Terus, wah jan kaya torong tenan lambe. sayange ponakamu kuwi ming kanggo awakmu. Mula awakmu aja nggawe cuwa. Ngono lho. Kuwi lho. Wis ngene, Nduk. Masmu nelake panuwun yen bektimu wis ketok apik. Oh, sing ngelak. Ngelak. Anu plempoken aku. Oh, akhirnya sing ngelak. Wis kono, satu lagi apa ganti kono. Niki Genduk leren po anu. enten pamundutan, Mas. Nggih. Apa? Saking Pak Soleh nyuwun bajing loncat. Siap. Siapa? Pak Soleh, Pak Soleh Nut, Todi. Yai Kediri. piantun Kediri. Terus yang joget adik. Yang joget siapa? Ya sampeyan no. Adik. Ya, Sing Udono. nembang? Sing nembang Niken. Oh niken. Nggih. Mbak Yosi. Oh Mbak Yosi, kene Mbak Yosi nembang ini. Dan ini diumumkan Mas. Nggih, Insya Allah ini semua properti ini memang dari Mayangkara. NS Production. Nggih. Oh no. Ya. Pancen niken ki hebat. Hmm. NS Production ki videotron duwe, terop preaching duwe, Rejik, Lekting. Blackting duwe. Son. Iki sak contoh, Mas. Iya. Aku wis nyicil tendo yang Tendo apa Mas? kematian. Ki Lho. Malah tedo kemarin. Kowe elek gak. Basa warek kok ndi omongane. Berarti kayak mau luwe. Ini ya, sini ya. Ya ning kene to. Ah niki ya seperjuangan niki. Nggih, niki biasa nggih tumut Mayangkara nggih. Oh niki melu. Nggih. Umure lho, melu ya. Melu niku. Umure nutut ya. Nutut. Umure nutut. Ngawur ae, kuwi sik bocah. Tak gendeng ya. Tak gendeng ya. Oh, rajane aku yo baik-baik saja kok gendeng. Coba dong. Iki sing ngopeni aku, Mas. Niku. Kabeh-kabeh kok diopeni. Sampeyan iki sapa? Iki sapa-sapa ngopeni kluthuk rumah samu. Mungkin bambu. Bambung terus
Bambang bangga. Ngopeni iki ya. Kagem bawa napa langsung? Langsung lho. Ya. Langsung jagung. Kok pengendange lho. Anu prei to. Iya. Dengaran to. Malah jonekke. Arek iku. Aja mbok seneni golek tambahan bataku. Ayo, kene. Engko kene pentian canom-nom kuwi. Sik, aku Lah, kembang ning kene wae. golek kon dhewe kono. Yes. Jesi. Apa to? Kene. Nyapa jane? Ya wes. Tak karo awakmu jan. Nggih. Mas Mary rada kalem mawon nggih. Siap. Nah, nduk kan Kalau nggih. ben ra kesel nemen-nemen ngesake iki jadwale padet. Padet Mas. Mas. Kulo ya jadwal kula bulan iki full Mas. Tanggapan? Tanggalnya full. Full tanggapan? Ya tanggalnya tok full aku praya. Ya tanggal 1 nganti tanggal 30 full. Nah, itu ada tanggapan. Lah nek mencolote ra. Ya, nganggo slendro apa pelakna? Gak tau slendro apa. Slendro apa pelakna? Kan. Ayo sing penak wae. Heeh, sing penak wae. Oh, pelok. Pelok. Oke. Pelak nggih. Nggih. Wah, jan. Yo. Bocah lek Bocah ki nek ngerti tarian citanduwinan, Nggih. cikampek, cibubur, ki ngerti. multi talenta apa-apa iso jajal. Suarane apik, narine yo becek. Suarane jos ya to. Kurang apa jajal kaya cilik iki. pinter ta iki ya. Ya cuantik bocahe bodine ya jos arepe piye jajal. Lah bocah nesu. Nek kesel to. Ya, Mbak Yasi. Beci. Piye? Suaramu nek melengking ngene koyo supporter Jerman. Iki latihan aku sesuk arepe e-sporter lah. Oh. Bajing loncat ke sana iya hati lebat narusan hati yang gana bajing loncat ke sana iya
Ndang joget ta? Iya. Barang mbok aku wis ngene tok. Malah kayak celengan. Lah aku dhewe yo repot kok iso mangsa. Deloken kamu gimana tau didulang lo nggak mau. Saiki kayak ngene iki. Dari reget panggung ya no. Iya, aku gak bisa joget kelet kabeh ini uponya. Nah, berarti lek gua rezeki kudu dijikuki nah. Kamu itu sudah menjadi artis terkenal kok uponya. Uponya itu nggak masalah kalau kelet di drama. itu berarti tokormu itu. Namanya. Nah lihat tokormu itu ada nggak? Bersih dong kok ini. Tokormu yo reget apa iso. Gunake wektu sing penak cayu ya. Iya. Wis nderek sampean. Bengi iki panjen niate yo Seneng-seneng nyeneng-nyenengke sampean. Iki Mas Bang nggih. Seneng-seneng pun to. Niki lo sampai jam 2 paribasane limbuhan sampai jam 3 rapopo. Kuwi iso kuwi dep-dep karo golek pasaran. Itu sindene Mayangkara cantik-cantik. Niki pilihan sedaya lho. Sindene Mayangkara kok ana sing elek tuwek kula pateni kok. Sadurunge mbok pateni tau penane. Kok open-open seneng aja ya. Kok iso. Ngambil sing Aku tak pipis dulu. Ya oke. Pipis sik. Ya. Mas dokter Mas. Dadi suket. Iki lho nguyang lho dadi suket. Dadi suket. Suket wis digo peper iki. Oh iso. Ya kene ngambil Dik, sapa iki? Monggo. Spesial karena Niken Salindri itu dikenal sebagai penyanyi muda yang bertalenta dan Mayangkara ini sudah melalang buana untuk mengiringi lagu-lagu yang trending. Betul. Ini untuk selanjutnya lagune menika nggih menika Segoro Angin ingkang badhe dipun nyanyiaken kalih Mbak Yu kula menika Segoro Angin. Bu Sri nyanyi Segoro Angin. Segoro Angin. Bu Sri kok nyanyine gambir sawit. Gambir. Ini dak, ya dak, sepate kanca-kanca Mayangkara. Sepate Mayangkara. Sapa Segoro Angin yo? Hani Segoro Angin. Wah, Afi. Iki urung enek pamundutan. Dua, oke. Dua, yo. Ngene Pi. Mumpung enek Mas Pitik Kluthuk loro-loro ya ora apa-apa. Ya. Wis pokok seneng-seneng dinane iki. Yo sepate. Yo, Mayangkara, Afi dan juga ada karo sapa, Bi? Mbak Lope, yo. Wis biasa Mas. Wis langsung. Wis ngadeg aku wis gak usah. Sepatmu gawe ambekan tok Ngono tok wae. Sepot ya. Gak usah. Bareng-bareng bersama Mayangkara. Kilometer nyusul awakmu sing ati janji
siji mosok ra ditemoni tekadku mung bisa pengono toro angin kaya tresnamu rasane wis ra mungkin wis bingung asam mencecerake tiang sing dian tak kenal tekati wong liya zaman susah. Isi kebayang-bayang isi hatiku bersambut lang-lang wangi isi tak kangen isi tak tunggani isi terus zaman susah. Goblokku bisa salah. Nek ya astono sik Pancen lagumu ki pancen ngepasne. kira tak ngeterne yoga nguyuh iki lho. Nguyuh sejam nguyuh jamaah iki. Lagune ki negara angin angine banter akhirnya rasa anyang-anyangan. Dadi Lah iya. Mergo kena kebawan angin. Nggih. Niki Ini tinggal satu. oh kata. Iso akeh kok. Wah niku sing pojok dereng nyanyi sing niki. Ngomongi pojok dhewe kok Busti ku nyanyi P apa Busti. Anu lagune senengane ki wong racun. Ngawur dudu. Apa? Kokong semo. Pun
Hani. Hani kene Han. Yuk, Hani Kusuma. Hani yuk sepote. Mayangkara Indonesia. Mayangkara yuk. Alah. Anu wis sepote napas nih, Mas. Ah. Ngono tok wis. Nggih. Anu urung latihan to, Mas? Wes. Mayangkara latihane iki. Suwi rapet ya. Suwi. Lama-lama gak jumpa. Biasanya ketemu nih? Ketemunya ada ya pas tanggapan. Iya. Masa cengkokmu sik karo Cina, wis tanggapan. Saya dapur Cina sih. Bisa. Sinone wis mari pangan tumpeng Jawa iku mari. Nggih. Dok, yang spesial apa, Ya. Dok? Apa, Dok? Ini kan Nggih. karena ini momennya kan ya Ulang tahun. memperingati Ulang tahun Indonesia Ulang tahun Indonesia. yang ke-18. Jadi lagumu apa sing Wis sembarang. sampaikan dulu untuk Dok Niken. Dongamu apa dongamu? Ya untuk adik Niken semoga karirnya lebih melejit, Amin. tetap rendah hati, tidak sombong, Amin. berbakti kepada orang tua, Selalu itu pasti. jadi anak yang kuat dan soleha, Amin. luar biasa. Terus yang lebih utama, Mas, Nggih. tetap mengucapkan banyak-banyak terima kasih untuk teman-teman YouTuber Jawa Timur. Alhamdulillah Luar niki sami biasa. nglumpuh. Kesuksesannya seniman ki simbiosis mutualisme. Betul, saling Konco-konco menguntungkan. YouTube ya diuntungkan, kita ya diuntungkan, podo-podo nyambut gawe ini dan podo-podo mengkibarkan budaya Indonesia. Nggih, makasih. Spesial lagu Abjad P. Op. A Pa B E P. Ngono ya dinane. Jadi iki lagu ki enek anu lho, enek banyolane lho. Enten pripun. IN ini Dibaca ini. IBUBU Dibaca ibu. Bude iti Dibaca putih. coba ulangi Ibu putih. Jadi Banyolan lawas. Jadi akhirnya ibunya brondol. Bijane ibu apa pitik? ya Ono saksofon Indonesia. Ya. Pemain gitar, pemain bass, pemain drum dan pemain sek ini yo. Saxophone. Penyanyi saksofon. saksofon Lah yo si saksofon. anu Mas ku nek napasin tek nyuwun napase Mas Ludruk Mayangkara Indonesia. Iki lho botahe. Oh, enak Bu. Yo. Mayangkara Indonesia Ya lho. RS Production Iki lho oke. Bajang Salomo Dalange kos. Oke. Tipe apa yang sungguh mempesona? Apa menjadi jatuh cinta? Apa pada pandangan pertama? Kapankah kita berjumpa? Mayangkara Indonesia. Pada pandangan pertama, kapankah kita berjumpa? Senyum tipis menawan, ulung terkesan sobat zaman. Dia manusia
loh. Kalau di luar negeri ada Ken Ros, inilah kendeng. Iso kendeng ya. Nggih. Mas, niki ugi di napa ngaturaken sugeng dalu kagem seniman seniwati. Monggo seniman-seniwati Kediri Nggih, nggih. sedaya pinaringan sehat, panjang Amin, umur, amin, muga-muga amin, amin. paringi rezeki akeh tanggapan. Amin. Sing amin, penting pondasine siji. amin. Napa niku? Aja lok-lokan, Nah. aja meren-kimeren. Aja ngelek-ngelek. Aja ngelek-ngelek, Nah. sing penting tandurno ati sing ikhlas, padha-padha ngemban budayane, Nggih. padha-padha nyambut gawe Gawe, ning nggih. budayane. Betul. Insya Allah saya yakin bahwasanya seniman-seniman seniwati Kediri tetap nyauji dadi siji Ah, rukun, akan rukun. membawa harum budaya tradisi. Oke, Betul. sip. Nah, niki ugi wau saking YouTube, Nggih, saking penggemar niken, nggih Mas. saking Sik, apa jenenge? Sinden jane lagi Sanidi. Eh? Sanidi. Oh. Sahabat niken Salindri. Oh, enten nggih. Enten niku di Indonesia sampun Sanidi. Sanidi. Sahabat niken Salindri. Nggih, nggih. Ya. Oh, nek nggen kula anu Mas, Napa, SK Lek? kok Mas. SK niku napa? Sahabat litik. Sahabat Tak kira litik. nek surat Nah, keterangan. nggih, nggih, nggih. Lek kula gadah grup nika Napa? fan to PKK, Pak. Apa Napa? kuwi? Penggemar kritik luduk. Oh, PKK. PKK. Oh, nggih leres. Nggih. Melenjenan mengke kula paringi PBB. penggemar babak. PBB kaya perang wae. Oh, PBB pasane. Nggih niki ngaturne sindan sing dereng nyanyi. Niki nganu kesayangane Pak Soleh. Sinten niku? Ngeten Mas. Oh, nggih nggih dawuh-dawuh. Pun ngantos kita itu mempunyai mendiskriminasi panggung. Betul. Onone canom biyen dimadini ya saka Kyai Sepuh. Sepuh. Nggih. Sak ora-orane sing sepuh tetep dipun Loh, paringi paringi wedal wedal. mangke nggen pas tancep kayon. Iki Kumpul ojo. donga. Kumpul donga. Bu Sri niku riyen gurune niki. Niki budhe kula jaman kula sik bapak kula ndake Ndake. dereke Mas Dekling ayahe si Niken. Niken Nggih, nggih, budhe wah. Nggih nggih nggih. Budhe, monggo budhe. Budhe, nggih. Dojak nyanyi apa? Budhe iki bokok Betul, semok. apik lho. Bokok semok. Bokal semok. Bokok semok. Wis Damel semok. Damel penguat Mas. Damel penguat. Ya tradisi dieloki ning nggon modernisasi ora tinggal. Oke, oke. Betul, betul. Bertiga. Moga. Moga. Oh, bertiga. Bertiga, Mas. Anu tak sepotane jajal, Mas. Dik cah bagus. Nek wis warek kok dangling ini. Akhir wis warek. Kene wis anu pelok. Moga putih. Ha. Bertiga. Nggih, moga. Baju kula enggak. Nggih. Yo. Ya Mbak Lati. Mentok tak kandani mengakumu angesen kesini aja ketok kandang wae enak loro umum dekat kali Ngeten. Bu Sri menika waranggono senior. Niki erane bapak kula Suwargi. Erane lewat Dekeng muga-muga pinaringan sehat. Amin. Niki pun bisi kula Mas Bambang. Nggih, dawuh. Duk, aku iki umurku wis swidak. Seniwati seniman ki umur kadang-kadang ora ketok. Leres. Bis itu kadang-kadang mempengaruhi membohongi umur. Iki mau bisi aku. Pripun? Swidak. Padahal jenengan iki kula delok lho saya ora kaya swidak jenengan iki. Kayak pinten Mas? 59. Kurang setahun. Setahun ya apa dene kok iso. Ngajak setahun. Ngono ki nek pesen hidup ning Elisa lho. Elisa. Iya, anu. Monggo putih nderek anu panjenengan. Bu Sri. Dalu menika Iki spesial. Nggih. Nggih. Spesial kan gendingi kan niki nyune gubuk asmara. Gubuk asmara. Spesial ngene. Gubuk asmara kan biasanya kan kulino lek garap gamelan. Nggih, saniki. Pertama gamelan jajal jiluk wae. Gubuk asmara digarap semi musik kaya ngene. Roncong. Ya kaya musik oh modern. Ya. Jajal. Bagaimana reaksi Budi iki piye? Kira-kira mikir. Nggih, nun sewu Mas Kluthuk, Bu Mas Sri. Kritik. Ya, Bu, Dawuh. Monggo Bu Rati Maceng Bu. Nggih. Ben ketok, Bu, ben ketok. Oke. Anu sewu, Bu ketok, ben ketok. Anu, Ben ketok kan, dan niku senior. Ting dhuwur terap. Sindian nang dhuwur terop kok mepe karak ora.
Pripun Bu? Aja digarap ta wis tuwa. Betul. Oh, jangan sik enom lho. Amin. Ngeten iki kula barokah jan bonus karo Gusti Allah gitu. Saged. Lah nggih lah wong wis umur sakmene dhek iso ngadeg karo mbak-mbake sing lah senior. Bu, ngeten lho Bu. Bu Sri. Niki riset. Nek nggon tatanan lagu sakniki niku enten batesane. Nek dadi penyanyi niku enten watese. Nek dadi sinden niku mboten enten watese. Mula dik niken niku nyindene ya mempeng. Mula ora ana watese. Cilik iso nyanyi, saya dewasa iso nyinden. Kados panjenengan. Sok men ki Bu Sri ki lek umure 90 tahun wis nyinden wis. Nggih, pokoke aja lali ngucapne selamat ulang tahun ya Nduk Niken. Semoga panjang umur, seterusnya barokah sukses selalu. Niki riyen gurune Nduk Niken Mas Klitik. Nggih, saestu. Aja ngono lho. Dados niki nyuwun sewu Mas Klitik Kluthuk. Dawuh. Niki Pak Degleng nggih mirsani. Amin. Mugi-mugi enggal sehat Pak Degleng. Saestu mugi-mugi Nggih, sehat sehat menjaga. selalu ya Kali Mas Mas Degleng Freddy. ya, Nah. menawa di Kula nuwun live Mas. streaming. Nggih. Tahun 2000 pinten bapak kula jelega niku lak soulmate duete Pak Degleng. Degleng. Nggih. Dagele niku bapak sing mayang Mas Mas Degleng. Degleng. Lah sakniki nggih ngoten tongkat estafet ngoten sakniki nitis teng putrane. Putrane. Kula Kalih nggih teruske jenengan. bapak. Pak Degleng iki senengane jaran, bapak kula ngetutne ra duwe dhuwit, aku tuku marmut. Adomen to Mas. Boyo sapi. Padha panganane suket to. Lah tapi mung kuwi cilik. Dajal. Kan ben budikan iki nuansanya kan hiburan. Hiburan. Iki sekali-sekali. Sing ora nyuwun gubuk asmara. Apa? Ngersake Pujane ngesih, Wah. ben rada hot Mas. Pujane Oke. sih. Beh. Ya. Kita ini ngomah kulo karaoke. Iki lho Mbak Woro, Mas yo sindeno tuwek, yo iso nyanyi. Oh, iso. Nah. Ayo. Ayo. Ral sik, bujane sik. Cah, Duh. Ayang Koro. Tempone alon ae. Alon. Tempone kebanteren. Keping pindho bare pujane ngesih gubuk asmara. Ral. Buka Bu, maju Bu. Rap. Jenengan gocan selindang ae. Jenengan coba ya. Mamaku. Purwakane pagon. Sing kok lawas. Terus andulu. Bener gak tadi? Salah. Salah. Ojo. Terus. Lali. Rap. Duh. Sang mustikane asmara. Ayo, yoga. HP-ne berhasil dikane Mas.